dan sembah nireng ulun kapuro purisang murubing rat sana ningkang iwan kanang sing tasih Janoko wonten dawuh pangandika pekulun. Kok aneh to? Kok mbeguguk kutha waton? Yen to pun Rama wis nyuwun marang jeneng kita kudu lereh keprabon. Malah kowe ngusak asik prajurit Durandoro iki kepiye janjane Janoko? Janoko. Duh pekulun. Estunipun ingkang miwiti pasulayan menika sanes Arjuna. Neng para adya Durandoro pecah dados kalih. Wonten ingkang balui Arjuna, wonten ingkang balui Paduka. Marang kita putraku Raden Janaka. Wonten dawuh pangandika dhuh pukulun. Mireng nasab daning aji. Nuhun inggih putra sampun sumadyo ngangglungaken jonggo. Mring lelakon kita dadya satriya tema mubah musik ing pakarti aja kumunan mring sabarang ka Batur. Lamun to kaya mangkene kaya bengka-bengkaing jajane Bathara Indra. Nyumurupi putraku Suprabo terus kaya ngopo rasane ati lamun to dipisahake. Kok ya talah temen to ya. Lelakoning Bathara Indra kudu pupus kang kaya mangkene bot-bote. Aku nindakake dawuh sing rasarju marang atiku. Abot tak lakoni. Enteng ya tak lakoni. Kaya-kaya Janaka kowe rucat sono ngir. Duh pukulun. Menawi mapan kedah mekaten lampan ingkang sinandang dening Arjuna. Sumangga kula aturi nampi makutha pratandha kaprabaning Prabu Kiritin. Wonten kersa paduka pukulun. Kowe mikul dhuwur mendem jero marang asmaning wong tuwa. Bet-betih kowe ra nikahke marang wong tuwa. Janaka, Janaka. Ayo penak neng kayangan. Kahanan ada iso peni kaya ngene iki. Ayo. Neng kayangan. Pak, jebul penak ya. Kala-kala iki ya ngejak piknik ngene iki lho neng kayangan. Jebul neng
jebul ning kayangan ki penak ten. Ah mula sing ning dhuwur kayangan ki kon medun do ora gelem. Mula kuwi. Apa sarwa kepenak? Lah kok bapak kok malah bingung kae kepiye kae. Ma? Pak. Niliki nggo namu biyen ngono apa piye, Pak? Aku ki golek. Lah tangga turu biyen ngendi? Ora iki mau lagi golek kawah sing mumpal-mumpal ngono. Boleh? Kawah sing mumpal-mumpal kamar kopi kopi mau gawe mie ayam to le. Bapak iki kawah sing mumpal-mumpal ning kantin ga lho. Godhong pitik. Kaya ana ning kayangan kok nggo arep gawe mie ayam. Arang ana sing mumpal-mumpal kawah. Kahalale kok ya. Angin ya kepenak semri. Butuh apa-apa enek. Sengenge panas ora krasa panase. Lah iya ane yo sarwa seger. Tetep penak ning kayangane mergo yo nek adem ora adem, nek panas, panas ora panas, ah, ya ta. Iki nggon repat kepanasan iki jelas panas. Amula kuwi. Apa mami. Pak Ndara Janaka lho, Pak. Dina timreng engkang. Iya ta ki? Kenapa to Ndara ki? Dadi ratu kok malah dolan. Lah. Apa ning kayangan arep ana audisi tembang to? Audisi mbahmu. Malah tembangan. Ayo matur to, Pak. Mbok matur. Aku ki rada ewoh, semune susah ngono. Netrane kembeng-kembeng ki. Nadyong gayo. Ya iya to, Kek. Terus ngopo ngono lho, Pak? Kedadean apa ngono lho? Aku nek kaya niku. Delok ki malah. Kedai kok sampean niku gak ngraos ingkang bengah, Den. Lumati. Lah nek iki ora kepas, Pak. Nek sisa ya kok mulane kuwi. Ora wadite. Karena kedatian nopo ngono lho. Weh ora ngerti ta, Tru? Ora mudeng. Wis. Iki kacau meneh. Wonten pengawis. Iki genah ora belajar meneh iki. Ora kok ora belajar. Lah ya wong ndoro iki. Sutawan penggalih. Ayo lumrah iki lak ya lenggah ning kedaton kayangan Kaendran. Ngenteng-ngenteng perkawis sampeyan. Sadarwa Ndara. Ampun lan raos ingkang susah ngaten menika. Mbok ditakoni ta mong raos sing kanca batur wang sampean iki manganggep napa? Ora to. Alah. Boleh. Piye, Pak? Ora gelem ngendikan iki to, Le. Lah iya to. Iki nek disuruh ditulis nang ngene layang kabarno iki terus tulisane kepiye iki? Wis kok gek duka karo awake dhewe mong. Ayo, tututi, tututi, tututi. Nah aku kejane ya eman nek ninggal kayangan dadak midhok ning nggon Ngarcapada. Ngarcapada terus ditagih utang meneh. Penak ning kene jane? Ah iya. Ning kene apa-apa kecukupan lho, Gong. Apa-apa penak kok. Mung paribasane saking ulane sesawangan kok ora enak kok. Lah ya, sarwa becik lho. Sarwa becik. Mangan opo cemawis sarwa ana. Fasilitas opo-opo enak. Wong ya sarwa ayu, sarwa bagus. Lah kok malah redup bali ning Mas Sopodo neh. Lah ki nek ditinggal ya malah bingung. Neng, diteli to Neng, Neng. Iki mau malah tekan ngendi iki mau? Tuwek ra genah. Ndara
Wis genah kepenak-kepenak neng kono kok. Penak-penak neng kayangan mah bali teng alas kok iki. Malah kon duduki uwi mbili kaya ngene iki meneh ya teng-teng. Neng kayangan petuke midodari lan kene petuke celeng. Mase petuk celeng ra masalah. Terus petuk bakul jamu, petuk bakul bang plecet do nagih-nagih kuwi. Kayak ngomong kok nek ndoro kaya ngene genah nek blanjan iki genah telat to iki mas iki. Lah ya terus ndoro iki mau kok ya cepet men ngono lho. Tekan ngarca padha. Jane nek itu melorot ya. Enek etungan apa to ndoro iki? Lah wong ya mung kendel wae, wis ngene wae. Ngene. Enak nang kono lho. Wis. Aku ya kadung kepenak nang kono apa kepenak kok. Saiki penake ngene wae. Ngene kepiye? Ya ngene iki. Oh tekle. Awake diateke adi-adine kok. Lah padha mumet kok. Lah ya mungkin iki kebingung iki Cur. Saiki nek kowe genah sikilmu normal, jangkamu ombo. Lah aku dingklang kon mlayu. Lah nyatane kene dingklange mah mlayu sik dhewe lho. Sik diaji-aji apa? Nek kan mbok menawa kowe nek gone kan kowe meguru apa nek gone kadewatan iki. Aku iki ketemune Bathara Kala. Neng kayangan wingi. Heeh. Karepku tak kon nambani sikilku sing loro, malah diuntal kowe. Ora, dikira pil. Ora kaya kowe iki Bathara Kala kuwi biasane nguntali bocah elek-elek kaya kowe kuwi. Bathara Kala kuwi iso dadi gedhe, iso dadi cilik. Berarti nek cilik iki ora Bathara Kala. Dadi Bathara Kili. Ya ora ya tetep Bathara Kala ning cilik. Wujude iki mung sakmene iki. Oh, Bathara Kala cilik, ngono. Ya nyebutnya tetep Bathara Kala. Oh, dewa ki Bathara kok ya. Jadi, petuk Bathara Kala. Sikilku tak kon nambani. Terus ditambani. Ditambani. Ya carane dimut apa digapakne? Ya ora. Dheweke iki ngelus siung, sret. Heeh. Terus dioleske sikilku, sret. Mari. Es, mari. Nadianto dingklang lakumu iso kaya kidang ngono. Ora. Lah piye? Marine iki jebul nek ning kayangan tok. Medun ning ngarcapa to. Medun ngarcapa to ya tetep dingklang. Aku sik dhewe iki mau. Mula kuwi ning lak ya kecincal. Aku ki ya petuk dewa ning kono mau. Petuk Bathara sapa? Bathara Joko Arno apa-apa ngono jeneng. Aku dikai sik tak urus iki. Tak urus. Lumrah iki Bathara Brahma dewane geni. Heeh. Bathara Indra iki dewane para dewa, Kaindran. Bayu dewane angin. Lah terus Bathara Jakarna iki dewane apa? Bathara investasi lho. Aku ning kono diwenehi ilmu akeh. Apa kuwi? Wah, carane golek utangan bank ngene. Carane golek utangan ning koperasi iki ngene. Memen Bathara iki malah ilmu sing tak tampa mu sing keri dhewe. Heeh. Aku dikaei iki lho akeh. Weh, sangka Bathara Joko Arno. Terus iki akeh kiai tundung utang. Dadi wong ning nggon aku kasiate. Nek wong ning nggon aku nagih utang ora mungkin petuk aku. Sebabe ketundung akeh gelek. Wong iki cendelane omah iki dikoyo bolongan cilik kae didungok ngene iki kok. Tak kira iki nek mergo kasektene kuwi. Nek ngene nang kono kok dadak arep meguru ning kayangane. Nek kayane kaya aku iki lho. Masalah utang ku mau lho. Heeh. Aku telung dina iki bar kewirangan karo pegawai bank. Sebabe kan ngene. Setoranku bank iki lak telat 5 sasi. Diparani ning omah, sik dhewe ditelepon, kondoan mara ning omah. Lah mara ning omah tenan. Anakku sing cilik tak weling. Leng kok nek pegawai bank rene ngomongo nek bapak tindak aku ngono. Bener, bener. Pegawai bank teko tenan. Anakmu. Anakku ning ngarep lawang takoki, "Pakmu nanti?" Bapak tindak. Tangan iki ngene iki, rekake ngode aku. Oh. Lah tak kira wong e lak ya wis mulih. Heeh. Tak inguk kok cendela. Heeh. Lah bareng aku nguk kok cendela iki pegawe bank pas noleh. Ngerti aku. Terus balik ngomong anakku. Ngomongo pakmu nek lunga ndase kon gawa galo ketok ning cendela. Lah ya kuwi ilmune sanga Bathara Joko Arno ya kuwi. Iso kewirangan ngono kuwi. Nek kowe piye? Pengalamanmu piye ning kayangan? Nek ning kayangan nek pengalaman. Aku rasa golek pengalaman ning ngono kuwi. Lha apa? Penting opo mangan opo-opo enak ngono wae wis. Wah, ning kono kuwi opo kuwi lha saiki aku metik godhong lho. Godhong sak godhong ngono tak pangan ku yo enak. Apa iya? Wah, tandane kok ming njabel opo ana wohan ning ngono. Yo gurih yo enak. Enak kandane kok. Aku pengen bali ning kayangan neh nek ngene iki. Jane aku yo ngono. Apa munggah kayangan dhewe kok dalane ngendi? Dalane ngendi kok pangkat? Kok ngene-ngene ra nunut bapak ya ora iso dikantongi ngono kok. Aku dikaei aji-aji lho. Apa aji-aji? Karo Bathara Kala kuwi.
Apa jajine? Iso mabur. Weh, welok no. Piye? Koyo nek mabur ngene iki piye nek? Ya ora to ya. Nek jenenge mabur iki kemambang wus ning ngono. Sikemu ya tetep ngene. Lah iya. Tapi mung nek mabure iki gampang. Lah piye? Landinge iki sing angel, mandeke iki lho, mencoke iki sing angel. Lho diajari. Lah nek ngene kan mencolot wing ngene. Iya. Nah, bareng arep anjlok. Mudun urung diajari dijak mule. Sikil dingklang iki ya malah kejlungo. Ya ngene no. Jleng. Jleng. Malah dadi ning ya kepenak ning kono. Ning nek ndek sikil kaya Kang Gareng iki malah penak lho jane. Penake. Delalah pipis ning kamar mandi. Ha? Kamar mandine ra enek kancinge. Ha. Lah, nguyuh sisih karo anu dijak lawang ngene. Truk. Truk. Aku mbok padake kirik ngono. Wayana wong ku ya kok sikile ngene. Saiki tak takoni, saiki tak takoni. Pitene kamar mandi ra enek kancinge kok. Saiki tak takoni. Piye? Kirik kae. Ha. Kae wetenge nang endi? Ya wetenge nang kene iso. Kleru. Lah nang endi? Nang ngisor. Ah, salah. Nang tengah. Ah, kleru. Nang buri. Wetenge nang pupu. Lah kok iso ki? Ah nek nguyuh ngene digolengke kok. Kae kaya kaya nganu ngetap oli tangkine. Lah iya digolengke. Kuwi anu penjelasane piye kok aku ra pati cetha aku. Lah weteng ra uyuh gak wis bali nang kene. Weteng weteng to. Ah nek wong biasa kan mesti ya ngono wae. Heeh. Arah midul. Arah midul. Heeh. Lah nek kirik kan diunggah kene. Digolengke ta lah iki ben mili. Malah patut iki karo kirike. Oh, timbang aku bareng mau apik kowe lho. Kirik iki nguyuh kaya kucing iki malah watuk e. Kok iso? Lah nguyuh niku malah mencrat ning raine tuh watuk-watuk. Kuwi mau kirik to? Kirik. Saiki tak tekoki. Apa? Sapi madep ngalor. Heeh. Buntute ning endi? Eh ning kidul. Kidul no. Ora iso. Sapi madep ngalor. Ngalor. Buntute ning endi? Ning kidul. Kidul. Koclok, koclok. Sapi madep ngalor buntute ning gone kono. Lah nek sapi madep ngalor buntut ning kidul, lah nek arep lari dadi njuk buntut.